Cih, gedhe klater mencun Ibu Ilia wonten dalem mundu kesanga Pendokan Bojonegoro. Niki kita saking Bapak Ilia sing kate duwe gawe tanggalipun 30 bulan songo mangkin wonten mundu kesanga Kedung Adem Bojonegoro Jawa Timur Indonesia Raya. Nggih. Yes, malih kangge Mas Omek. Aja lali Mas. Pokoknya pas gawe ini Pak Lia mulai Pak Davina salam buat Mama Pina baru malam berangkat
parahyangan ono pasundan apa rongkang gedeng kita gandeng Jawa aklo Sunda parahyangan ya Godelane ati tekane nyolayani iya mas janji masa hidup mati amung ono ing lati rasa cintamu sudah pergi tak mengirukan aku lagi aduh deno godelane ati tegane nyuwayani Jukang mas jane aku tresno wis lunga kopermu nang diglender tira kuat nandang rasa wis ben budal-budal lagi golek tresno iki dudu mung dolanan kabeh mau amarga kanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasebatan kopermu gawan pisan kok terno aku wis ora ditanggung semua palsu ben odeno aku cinta beneran bohong pastikan ku buktikan Pak Ujud bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang kopermu gue balik dek itu tak gede kamar dek cinta kita